Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Proses pemasangan tenda di daerah Wampoa. Di pinggir laut ya sini ya. Pemasang tenda ala tenda backpacking. Saya kena ketahan, Cek. Sepine wengi iki ngeridu ati sing tansah kelingan sliramu kowe ninggal aku ademe hawa iki gawa lara sing kang nyata merga nyawang kowe gandeng karo liyane yen pancen niki wis garise aku ikhlas lahir batine kabeh kudu tak lalekne mas yo abot sanggane rasa pirone loro ati iki amarga ditinggal rabi tapi loro ati iki amarga dihianati yen pancen iki garise kowe gandeng karo dee mong tong aku muka langgeng selawase yen pancen niki wis garise aku ikhlas lahir batine kabeh kudu tak lalekne mas yo abot sanggane rasa pirone loro ati iki amarga ditinggal rabi tapi loro ati iki amarga dihianati yen pancen iki garise kowe gandeng karo dee mong tong aku muka langgeng selawase
melebihi di Bali, melebihi dimanapun guys, di sini gratis bisnis. Yang penting bawa makanan. Ya, bawa makanan. Ini sudah sore ya guys ya. Ini kita sudah mau pulang. Sudah ini mau pulang ini. Jom. Tenda. Ini di Hung Hom Ferry Pier. Kita mau mencari stasiun bus karena tempatku kurang lebih dari sini itu 1 jam. Oke, jangan lupa di like, subscribe, komen di Adi Standari. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeay, salam seduluran selawase. Thank you.